Bapak Ibu lan para sedherek sugeng pepanggihan wonten ing dalan Padang. Inggih menika wedharing sabda pangandika wonten ing dinten Senin 13 Maret taun 2021. Salam wonten ing patunggalanipun Gusti Yesus Kristus lan mugi rahmatipun Allah Sang Rama lan Gusti Yesus wonten ing kula lan panjenengan sami. Saderengipun kita nampi wedharing sabda, sumangga sami sembahyang langkung rumiyin. Allah Rama kawula kasuwargan ngaturaken bingeng manah kawula sowan awit ngen paduka nganti kawula wit wenjing ngantos wanci menika ngancik kawula mirengaken wedharing sabda. Panyuwun kawula mugi paduka narbuka manah inggih kawula tinarbuka kangge nampeni wedharing sabda lan nindakaken dawuh paduka. Lambaran kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, jejering dalan Padang wonten ing dinten Senin menika panangis ing tengahing bebungah. Panangis ing tengahing bebungah. Pratenanipun Injil Lukas bab 19 ayat 21 lan 22. Lukas 19 ayat 21 lan 22 ngendikaken mekaten. Bareng tindake wis saya cedhak lan mirsa kutha iku banjur dimuwuni. Pangandikane, aduh, ibot to becike menawa ing dina iki kowe nyumurupi apa kang perlu kanggo tentrem rahayumu. Namekaten Bapak Ibu lan para sedherek, menika pangandikanipun Gusti Yesus nalika lumebet wonten ing Yerusalem dhateng kitha Yerusalem. Nggih kala dinten Minggu wingi katelah Minggu Palma, tradisi gereja kangge mengeti tindakipun Gusti Yesus lumebet ing kitha Yerusalem. Panjenenganipun dipun subya-subya sinambut kebak ing kabingahan dening masyarakat ngrika srana sami methik ron-ron palem dipun obat-abitaken ing mergi-mergi ingkang dipun langkungi Gusti Yesus. Kabingahan jalaran sami nganggep ingkang rawuh menika pahlawaning bangsa Yahudi ingkang kaajab mimpin panglawan dhateng bangsa penjajah. Ewa semanten ing satengahing kabingahan wau Gusti Yesus kok malah muwun sinambi ngendika, aduh, ibata becike menawa ing dina iki uga kowe nyumurupi apa kang perlu kanggo tentrem rahayumu. Menika mratélakaken ibata ternyuhipun Gusti Yesus nekseni wangkoting manahipun menungsa nggih ndlarung ing dosanipun. Nggihipun gesang sedinten-dinten boten gadah raos rumaos dosa lan lepat. Nindakaken gesang namung miturut sak sekecapipun piyambak. Pesrawungan ning tengah masyarakat boten sae. Sami adu otot menang-menangan nguja menange dewi. Alam jembar ugi dipun risak ngantos nggenipun manggen ing alam jembar ngriki boten jenjem boten ayem tanpa wonten raos tenang. Yesus muwun jalaran mripating karohananipun tetiang sami wuta. Nadyan to kathah sederek ingkang ringkih kawontenanipun dipun kendelaken kemawon. Iku dudu urusanku. Kuwi dudu urusane awake dhewe, kuwi urusane dheweke dhewe. Nah, tatanan alam jembar utawi bumi ngriki risak. Anggepanipun ya bumi iki wis tuwa lah. Ya lumrah menawane rusak. Nah, menungso pados alesan bilih risaing jagat menika rak inggih kangge nyekapi kabetaning menungso to. Lah penganggep lan raos pangraos mekaten wau ingkang jalari Yesus muwun ternyuh. Ora ngerti kabeh-kabeh kudu dislametake. Menungso kok ora padha sadar ing bab karingkian lan kaluputane. Renunganing dinten Senin wonten ing Minggu Prapaskah pungkasan menika saestunipun ugi ndodhok manah kula lan panjenengan sami. Gusti Yesus ternyuh ing penggalih.
dene menungsa taksih tetep wonten kemawon ingkang mangkotaken manah ing dosanipun. Rumaosipun bener dhewe. Nah, milanipun sumangga enggal mbangun urip sing mertobat minangka pakurmatan kita dhateng kurbaning Sang Kristus Yesus wonten ing kayu salib. Sumangga enggalo mbangun urip sing mertobat. Amin. Sumangga sami sembahyang. Matur nuwun Gusti, pangandika paduka wanci menika saestu ndhodhok manah kawula supados kawula gesang ing pamratobat. Boten gesang wonten ing wangkoting manah ing pandelarung dosa. Kawula nyuwun paduka reh paduka tulungi Gusti kangge saged nindakaken dawuh menika. Salajengipun kawula nyuwun panuntun paduka sak panjanging gesang kawula. Kekantunaning gesang kawula tetep binarkaning paduka. Yen mangke dalu kawula badhe ngaso tilem nyuwun paduka ngrengkuh kawula, paduka ngreksa kawula. Saisining barang darbe ing griya mriki, mekaten ugi kawula, anak-anak kawula, tiyang sepuh kawula, semah kawula paduka reksa ugi. Dalas derek-derek kawing sakit, paduka jamah murih waluyanipun Gusti, ingkang ringkih paduka kiyataken. Mekaten atur kawula, pinuju asma paduka wonten ing asmaning Sang Kristus Yesus Gusti kawula. Amin.